paripurna urut rerencaning adicara panutupan kegiatan rasul wonten ing Kalurahan Luhut taun 2000 langkung lan kula ingkang ndherekaken lampahing adicara wiwitan ngantos paripurna mbok bilih kirang nuju pransedyanipun nyuwun pangapunten lan kita pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng marsani kados pundi babaring lelampahan Semar Manekis matur nuwun.
Bismillahirrahmanirrahim. samar pamoling sapa sinut smaya yen asape sinimpen telenging apu pambukaning warana Talen saking ya playape ngaluyup pindho pecating sumpena
ilahe awitna mastu Purna Sidhem awitna mastu Purna Sidhem silap mriwang jagat karana sirang tandra kawisesaning bisana sono sinawung laning lebes tumaksel stantun lambang Buddha Jinandra tutur katula tetela tulat mrirating paradya Winusita upama prameng niskara karana dudu ing jaman Purwa Winusudha traingkang dina madama winarta dameng wata mangya tekapusananing Gundita taun renggeng melambang matumba-tumba marma panggung panggung sang Purwenggata sidhedhar dipadining wayang Purwa anggen negari pundhita kang minangka pinaring carita samangke ingkang kaeka adidasa Purwa eka marang sawiji adilunuwih dosa 10 Purwa wiwitan adi-adine garpa Gundita daton wonten kadhi negari Ndrawati negari kang panjang punjung pasir pawegara jinawi gembah aripah kartata tora harja panjang marang dawa punjung iku luhur basa pasir ngarepake samudra ukir ngungkurake gunung basa jinawi toya tinumpang tulus ingkang sarwa tinandur murah gemah kathah janma dagang datan kendhat lur tanana pedhote basa ripah kathah janma ingkang gegriyaning negari pratandha eca maneng para kawulalit kebo sapi bebek ayam datan wonten ing kandhang teka glarep nunggu panggonan saking ngarep jining Dura cara sirnajri lating nalindra boten wonten panjenenganing nalindra ing ngarep jagat pranudita ingkang kasenganing akasa ingkang kagebeng mara ingkang kawengku samudra laya ingkang kasenan Sang Hyang Candra ingkang kapadhangan Sang Hyang Surya datan waja miwing kadhi wong agung ing Ndrawati punika luhur kawisesanira pranyata wong agung Ndrawati punika adil pamarta tansah mulih kaloling barana dana buka lumintu ing saben dina upaya tasih utama mulang wong balilu jangkung perang pupuk ngapura lepating wadya anggung titi pariksa minder pangreh utama panjenenganing Narendra kinaceh sami ning ratu terus padhang tingali ageng obora tebih kumarane dilenggo-lenggo parang muka mila kasusra kajana priya saking negari liyan yen ratu pinunjul kinasaning Jawata minangka para bathara kinamulan para widodari tangsupe muja semedi pinasuk suksma kawekas tunggal arasa sajiwa ingaken sarira bathara mumpuni ing aguna putus mring sandining Dwihasta wikan marang barang kang ngurungsit tuhu titising Sang Hyang Wisnumurti lasinen dasa nemaning Sang Kota wong agung Ndrawati punika dasa 10 nama wis mestani tegese kathah sesebutanira ya kejejuluk Sang Prabu Harimurti ya Prabu Danardana ya Prabu Lengkamanik samata nindakan darmaning Narendra Cadrawara nenggih Tanuhita Darmahita Sarahita Twindanahita wardine Tangganjar lan Midana Armenulah kapanditan sengsem ulah keprajuritan nengenaken pemitran sarta amarsudi ing reh tata krambi binasaken berbudi bawa leksana lire nengenaken watak sura memardi luhuring pakarti bawa leksana tansah netepi sabdane kang wis kawedhar Prandene mangke anyar kala nyerengi mangsa palguna windu adi dinekaran wuku bala sang nata miyosini waka aning pendapi agung praja Ndwaraka lenggah ing Damparjana kinapik mutiara lebur sinumbing ukiran peksi kang ngarsa gegana sesame babon permadani warni sindura kinambaran ceplok cakrik sekar tunjung seta ya sing sang nata kaya parehamban lan jeti samya ngambil pacara Prabon sumebar kandhane Lisa Kesturi ayah Rumabasing Durkandana
Cumloro cahyane pamasren kang sarwa retna pindhane sutama asilih pernah Sirna kamanung sani sang Sirna nata pindha Bathara Suman kang Wijawantah kaya para Hapsara Hapsari Widodara yang widodari Liya sing sang katong tinengeran Jumalegur wungling mayem kae panglebur jagat pramila saya ngangset Denara Sumewa nenggih prajurit kang ngandung sipa Satemahan der pindha mbang samudra ngebeki pagelaran temenging Bajira arep tidhem Tanana Jambu Nyambawa ampung kapiarsa panglingkuk Widowati kairing nguling gongso Gunturwadi dadi asri renggeping pananggilan Lah sinten ingkang kemarang jagat denar mangarsa pasibali wae ngarsa sang rata puntapinon miswanira kadang mudha swala bumi inggih kesatraning Lisang Pura nyung satring Garbaruci kapernah kadang kayupe kawan sang rata nenggih kasih sang Raden Hari Setyaki ya Raden Singamulang Jaya ya Raden Yuyudana ya Raden Tambak Yuda Wresniwira inggih sang Bima Kunthing Switing Narpati kinarya manggala dadaning kewa menang embat matang angajung gumbala ruwet sarta mbabat rungkut dangu daring wonten tengara bendhe dawing sabda katungka urip ing pancak pasewakan ulat partanira nanindring mandura sang Prabu Baladewa prapteng alun-alun niti Gajah Kyai Puspadenta sang nata mandhap saking titian mulya minggah ing sitinggil Praja Negari Ndrawati miyak kang samya sipa kadhodhing penggalih nata ndoraka mulat arawuh ingkang raka Daya sang Prabu Sri Bathara Kasa ngendika aris manembro dhumateng tamu agung ingkang labya Sumewa arep tidhem tatanana bane walang miyang alisik Sangyapura kawula samya gandeng pasisiran jejel Ariel arep popot pipit parsasata tepan denggel datan posela labis kantheng warsi bayi jayam bludak gendera ronteng bulumbul kitrangen dan yang penting mangsa labu payung megar mendi jamu parating mangsa rendeng tumbang ngrangap jatingaran mangsa katiga parandene ketinggal tidhep jinem mandaring pasewakan negari Ndoro Konadyan kudu tataning ngobah samira datan mamba kapiarsa mangsa ananing padung yang pangling maranggono sigra murwani pangandika dadi mangutusan pamungkasing Pasiban Purangkanata dalem Nindya mantri pangreksa muka nenggih sang Rekanapati Udawa ingkang tansah saktata marang Sangyapura Siba tatanana ingkang saur manuk tatanana ingkang sami obah tanwandi ngangsek ngenya sowan pramila mangke sang nata Prabu Arsa medharing satu pandika ingkang dereng awedharing lisan
Mikselangane orisan marake narapet srimpe bedaya tinamaya alon Sritinon neng pasewakan pusana busana sutra kang maneka warna sepak Puspitanya Dhyana menyang mancerah sarorokmo ranggeng mandek ora Narawata Obro prabanyo kang mirat kenyareng tejo
lalibaran ler kilat sisiring tadet sisiring tadet wimpo kekondo mre tiupeng ma ruto mandung separan kang mangambar kongas nyebeke jroning pasewakan mangkyo trajating praja kawuryan wasanya ruri ora pangrahing ukara karana tanpa palupi ati lara selastuti sujana sarjana kelu kalulun kala tito tidem tandhaning mati andayeng rat ning karoban urbe Niwang Sukmana mangat dilinuwe ana sasmintan ingsun jagat pasesaning Bathara bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengketa dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Patih Kresnengkara marmane sira Kakang ing Widara Kandhang ingsun caketake lan ingsun wiji ana ngarsaning manira pekenira Kakang Udawa aja kaget sotaninggalihmu Kakang Kresnengkara Nunut ninggi dewaji sesembahan kula pengayoman kula tening Madyapada marapting delahan Gusti sesembahan kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ing Dwaraka wanten sabda tama paduka miji dhateng wiswanipun ingkang kabeh kepatihan pun Udawa sinuwun
ing jawi sanget damel kuwatos sing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten kajengan paduka paraos kula tebih saking raos kemarasan sinuwun mboten langkung sak mangke kula namung nedya nganglungaken janggana lengaken karna lungsung pawarta mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun nunduk niki ya Kakang Pati Udawa marmane pekenira ingkang ingsun wiji sarta ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun marata diagi pranata tata rakit ing Kamarajan Negara ing Ndarawati aturna mring panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karempin Kakang Udawa kula ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula boten badhe suwala sinuwun menawi paduka andhang dhateng tata rakit ing Kamarajan Negara Ndarawati tartemtu sadotan badhe anggo jiwani para kalo samya sayuk saeka kadha kaluning dosa bangsa duwe negari ing Ndaraka mandhapipun dumateng para abdi ing prajuritan ing boya kendhat nggih tansah gladhen ulah widane kaprang sawanci-wanci praja paduka katempuh mring marang kuku tartentu boten badhe anggepa kunca paduka Gusti kula sang putra ingkang dipatihan rembug kasampun putung sumangga abandhem sinuwun nunduk niki ya Kakang Udawa banget gawe bombong tasing sun teka jangkep kang dadi aturira mboya lewat pangestu sartane pangkaran ingkang utama tindakna selawasi urip Kakang Udawa mriki sampun paduka dhewaken boten badhe suwala boten langkung abdi ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wedha paduka sinuwun ya tak tampa tiba sepadha-padha ora lewat prayogan nggonmu ngadhep Kakang Udawa sampun mboya krang prayogi sinuwun apa dene sira kadangipun Kakang Dimas Setyaki Garba Ruci Singa Mulang Jaya padha kanthi raharja sak sawane siadi Nunawin pasang limantabi dina-dina mila dene dumawahing tawang tuwang pinepaning tulak mandu Prabu patungan Jengkaka Prabu miji dhateng wiswanipun ingkang rayi Garba Ruci pun Setyaki ingkang rayi pun tambak yuda ngaturaken kasugengan lan kawilujengan sowan kula wonten karsa patungan Jengkaka Prabu boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep wedha patungan Jengkaka Prabu Ndarawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ya Setyaki siadi atur pangabekti ana ngersanipun Kakang ora lewat pangestunipun Kakang Mbah Tampanana sampun sanget anggen kawula pundi kula petekaken jojo rumaket ing pardaya saestu dadosaken cahya nar cahya daging rak kayiwanan Prabu nun mangke Kaka Prabu Mandura, Kaka Prabu Baladewa, inggih Kaka Prabu Balarama. Sareng padukan Jengkaka Prabu Baladewa rawuh wonten negari ing Dwaraka, inggih wonten negari Ndarawati. Ingkang rayipun Sri Bathara Kresna ingkang rayi pun Hasti Murti ngaturaken pambagya raharja mugya kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Balarama ing Mandura. Kaka Prabu Baladewa ya jagat pangestu raya Bandara jagat Patendra Jaladewaku waladalah kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ya Kresna pun Kakang ngaturake panuwun ingkang sepisan dene sowanipun Kakang ana ing Praja Negara Dwaraka tinampa kanthi becik lan nengsemke pikir sartane gawe bombong ing ati ya teasing pun Kakang Mandura teka ing antarane wis sakwarsa kepungkur pun Kakang sowan ana ing Praja Negara Ndarawati kahanane durung bisa ayom kaya mangkene nanging wektu sakmengko pun Kakang Sanang-saning Siadi Ndarawati kamangka nyumurupi kahananing para kawula nara Praja Negara ing Dwaraka kamangka kahanane padha tentrem sartane ayom uga ayem Kresna pun Kakang melu mangayu bagya Kaka Prabu inggih ngaturaken manuwun Kaka Prabu sedaya menika menawi mboya saking pangestu paduka kula kinten mboya badhe kelampah lakon ingkang kados mekaten ya Kresna ya siadi atur pambagya raja ngesanipun Kakang wis tak tampa sartane sawanipun Kakang ana ing Praja Negara Ndarawati ados saka rubeda caket mring karaharjan Kresna ya mungpun Kakang kosok mangsule ngaturake salam taklimipun Kakang mugya kunjuka ana ngersani Yayi Prabu Kresna Yayi Prabu Ndarawati inggih Kaka Prabu
teka damel bombong tiasing sun inggih ingkang rayi Iri Paduka pun Sri Bathara Kresna wondene nampi pangestu dalem padukan Jengkaka Prabu mboten langkung kamprayoga lenggah paduka wonten negari ing Ndarawati ya Kresna kaya ora kurang prayoga Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sareng paduka kadangipun Kakang Yayi Setyaki ya Bungkek Kunding Siadhi atur bekti ana ngersanipun Kakang pangestunipun Kakang Tambanana sampun saged tangkin kawula pundi sinuwun sarawipun sinuwun Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Udawa Kakang Udawa wonten imbalan sadurunge sing gedhe pangapuramu yen aku arep matur ana ngersamu kados pundi yen to lumrah ingkang ngaturake bekti ngaturake sembah kunjuk ngersani Baladewa kuwi Yayi Prabu Kresna utawa Yayi Garbaruci utawa anakku samba ingkang yen to sak mengko sowan mesti wae ingsun nampa marang kang dadi sembahe nanging segedhe pangapuramu Kakang Udawa yen to Kakang Udawa ngaturke sembah bekti ana ngersaning Baladewa ora kok teges aku nampi ora teges aku ora nampa apa kang dadi sembahe Kakang Udawa nanging anane Baladewa ora nampa kang dadi sembahe Kakang Kresnengkara merga Baladewa wedi yen to nampa walating dewa. Liripun kados pundi sinuwun teka paring dawuh kados mekaten. Kusik apa kira-kira Kakang Udawa ora ngelingi lakon duk nalika Kresna sartane Kakang Udawa isih mapan ning Widara Kandhang urip bareng kelawan Bapa Sagopa lan Ibu Sagopi nalika semana Kakang Udawa ingkang tansah gula wentah marang Kresna Narayana abadine lara ireng ya Sembadra nalika semana Baladewa uga sithik akeh nampa pangudange Kakang Udawa jerniyatane senajan tala dikaya ngapa Baladewa iki ngayom menungsaning Bapa Sagopa mula gandeng ingkang sepisan yen to dipitung kanthi cara lelabuhan Kakang Udawa kuwi gedhe lelabuhan itu marang Baladewa ping pindhone Kakang Udawa kuwi luwih werda tinimbang Baladewa. Baladewa kuwi tinemu taruna banjur Kakang Kresnengkara kuwi luwih tuwa, luwih werda tinimbang Baladewa. Mula dosa apa sing bakal tak sandang? Walat apa sing bakal dirasake dening Balarama yen to nganti wani nampa sembahe wong tuwa, mongko wong tuwa sing tak tampa sembahe kuwi mau. Biyen nalikane aku isih cilik tansah momong lawan jagate Baladewa ya jagate Kresna. Mula kang saka kuwi Kakang Udawa, aja cilik atimu, aja lara pikirmu. Sembahe Baladewa tampanana tak jaluk pangestumu Kakang Udawa. Waduh. Nuwun sewu. Menapa kula mboten klen anggen kula midhanget. Kleru menapa wi? Cobi to. Kula wonten griya mriku kalih anak kula dhewe dindas-ndaske. Kalih bojo kula dirupak-rupake. Sinengguh kula menika wong lenang sing ora iso ngayomi kula warga. Lah nuwun sewu. Wonten mriki kula sonten negari Ndarawati malah nampi sembahing Nalendra Kakang Udawa wonten dawuh ketrimaning wong urip kuwi beda-beda piye mara aja wigiring-ringa tampanan sembahe Baladewa mboten ngicali raos komat kula wonten ngarsa paduka sinuwun sembahipun sinuwun Prabu Baladewa kula tampi dawa sami-sami pun prayogaken lenggahipun sinuwun kaya ora kurang prayoga Kakang Udawa nun mangke Koko Prabu sampun ngantos damel kaget sotaning manah padukan Jengkaka Prabu Baladewa wondene sak mangke ingkang rayipun Sri Bathara Kresna sandangu dumateng rawuh paduka nanjaken bab punapi ingkang dados wigatosipun Koko Prabu menapa ingkang dados darunanipun teka sak mangke arawuh wonten Praja Negari Ndarawati kamangka sengkan-sengkan datan pepeboyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja Negari Mandura kinen rawuh prapta wonten negari Ndarawati nanging sak mangke beneh lan padatan ingkang sampun kelampah wonten negari Ndarawati Koko Prabu rawuh piyambak wonten negari Ndaraka embok kepareng ingkang rayipun Sri Bathara Kresna nungsung mawarta nyadong dawuh kula resengangklungaken janggane lengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika padukan Jengkaka Prabu Kresna wonten timbalan sing gedhe pangapuramu yen to praptanipun Kakang iki tanpa taliwara tanpa atur cecala luwih dhisik ana ngersani Yayi Prabu Kresna yektine ananipun Kakang
Sowan Anusani Yayi Prabu Kresna iki ora kok pun kakang saka negara Mandura babar pisan ora. Nanging sowanipun kakang iki bubar anakake sartane manggi marang Yayi Prabu Duryudana. Pun kakang bubar sowan saka negara Ngastina. Ingkang nalika semana anggonipun kakang sowan ing negara Ngastina iki merga nampa nawala saka Ngasane Yayi Prabu Jaka Pitana kinen nyekseni sartane praptaning praja negara Ngastina ingkang ora ana liya wigati ana ing negara Ngastina ana pendhita ingkang bakal mbabar kawruh sartane mejangake ilmu kelawan para sata Kurawa nanging elok ing kahanan Yayi sawusipun kakang praptaning praja negara Ngastina ya ning praja negara Liman Benawi ingkang mapan ning kono ora mung pun kakang ijen ora mung para sata Kurawa utamane Yayi Prabu Duryudana nanging jebul tinemune kadangku Pandhawa 5 jangkep cacahe ora gotang sakmengko mapan ing praja negara Ngastina ingkang wigati ora ana liya kejaba ya mung para Pandhawa uga tinimbalan sowane lumantar nawala merga sakmengko pendhita anyar ingkang mapan ing praja negara Ngastina bakal mejangake ilmu mbadharake kawruh sangkan paraning dumadi ana ngersaning para Pandhawa uga ana ing praja negara Ngastina. Kresna, pendhita sing tak aturake iki kira-kira apa mengku wigati ingkang tuhu yekti bakal mejangake ilmu sartane mbabarake kawruh. Sangkan paraning dumadi ana ngersaning para kadangku para Pandhawa lan Kurawa apa pancen lair lan batin niyate apa mung kinarya abang-abang lambi. Merga pendak-pendak negara Ngastina ketekan pendhita anyar mesti wae mung bakal gawe cintraka lan kacintrakane para kadang-kadang Pandhawa kuwi ingkang sepisan ping pindhone pendak-pendak ana pendhita sowan ning negara Ngastina mesti mung arep ngurungke perang gedhe Bratayuda kinarya pawadan rukune Pandhawa lan Kurawa. Lah aku njaluk dawuh Yayi Prabu Kresna nuwun sewu lajeng sinten pandhita ingkang prapta wonten negari Ngastina ingkang sampun swita ngersanipun Yayi Prabu Jaka Pitana pandhita saking pundi sinten pemarapipun. Lah yen to Yayi Prabu nanjeke bab perkara kuwi pendhita ingkang rikala semana uga ketemu pinanggih sak pejago ngadu arep karo pun kakang tak takoni ngakune pendhita ya kuwi saka pertapan Giri Saloka peparape Begawan Surya Wasesa. Begawan Surya Wasesa ya wigatine ya kuwi kaya ingkang wis pun kakang aturake. Begawan Surya Wasesa bakal medharake ilmu sartane mejang kawruh sangkan marani dumadi urusaning para Kurawa lan Pandhawa. Nanging syarate kok gawe kamurkanipun kakang. Syaratipun menapa? Syarate Begawan Surya Wasesa gelem mejangake ilmu sangkan parani dumadi mbabar karo kasampunan ngersane para Pandhawa yen to sepisan Pandhawa kudu nglakoni tapak asta masrahake negara Ngendraprasta sartane negara Ngastina sakmengko bakal dipara sesigar semangka bakal dipara didumke kelawan para sata Kurawa padane Pandhawa diparo negara diparo sing separo kanggo mukti Pandhawa sing separo kanggo mukti para sata Kurawa kuwi ingkang sepisan inggih ping pindhone ya iki perkara ingkang gawe murkanipun kakang nganti nalika semana pun kakang linggar sartanipun kakang nguncati marang pasewakan negara Ngastina durung ana rembug ingkang luwih wigati pun kakang terus tumuli lunga pun kakang tumuli oncat banjur pun kakang ing pengangkah arsa sawan ursani Yayi Prabu Kresna wedang urung metu senek ya urung ana pun kakang tumuli ninggal marang pasewakan negara Ngastina. Lah banjur apa to kang dadi kamurkanipun kakang Yayi pendhita iki mau arep murungake perang gedhe Bratayuda monggo nadyan to dewa wae ora ana ingkang wani sartane ora ana ingkang kestu cawe-cawe bab jangkaning jagat pecahing perang donya ping 4 ya aran perang gedhe Bratayuda ingkang dilakoni dening para sata Kurawa lan Pandhawa besok
nanging ila ing ngahanan ing antase mung pendhita wingi sore wae ingkang lagi meguru anyar paribasane lan kok teko wani arep mulungake perang gedhe Bratayuda. Lah Kresna pun Kakang njaluk dawuh Siadi. Coba sumurupana sartane pirsanana wujuding kaca paisan. Kira-kira pendhita iki tuhuyekti jujur marang para pendhawa apa dene Kurawa apa mungkin arya pawadan nggone arep gawe srana ringkih pendholan Kurawa banjur api-api arep ngrukunke pendholan Kurawa ing sakmengko bakal maro sartane mara negara diparo dadi loro. Kresna lang-lang ramyan ingkang diyolere Jewang Candra katawangan sumu ing das kato ridan lemu kabyarsaning rujit remeng driya manawung kagunging nyebanggu sesotan ana kanggo jiwa raras ya jagat pangestu ngorwayu Bathara jagat langsung madiluwi ana sasmintan ingsun jagat wasani Bathara bawana langgeng sininggitan wenat Koko Prabu iya Kresna kagiatan singsun ingkang alayindaraka ari paduka sareng nyumurupi kaca paisan jebul tinemunipun pendhita inggih Saloka ingkang pemarapun Begawan Surya Wasesa menika kala wau lereke ngrembak nggenipun srita ngersanipun Yayi Prabu Jaka Pitana sami kalawan ingkang menapa ingkang paduka dawuhaken. Piye wigatine pendhita swanursane Yayi Prabu Jaka Pitana padha wigatine kalawan apa sing wis tak aturake. Inggih. Walah edan. Teges pendhita bakal gawe ringkih para Pandhawa Kresna. Inggih. Nuwun sewu. Begawan Surya Wasesa menika mboten namung badhe damel ringkihipun para Pandhawa. Nanging wontenipun piyambakipun badhe murungaken perang gedhe Bratayuda menika awit piyambakipun sayekti namung pinta srayanipun para sata Kurawa inggih srayanipun Yayi Prabu Duryudana. Pinta srayane Yayi Prabu Duryudana sing kepiye? Inggih kinen nyirnakaken dhateng pun para Pandhawa saderengipun perang ageng Bratayuda kelampah. Dados lerek ing Rembag Yayi Prabu Duryudana tusan kelawan pandhita ingkang peparapun Begawan Surya Wasesa menika kinen damel sarana ringkihipun para Pandhawa malah sak perlu sak bisa-bisa Pandhawa sampun pejah saderengipun nglampahi perang ageng Bratayuda menika ingkang sepisan. Ya pramila menika wigatosipun Pandhawa dipun timbali wonten negari Ngastina menika badhe dipun damel ringkih. Ya awit negari Indraprastha ingkang sakmangke gotang tumuli negari Indraprastha dipun jagi satanipun dipun reksa dening para sata Kurawa ing pengangkah wonten negari Ngamarta para sata Kurawa menika badhe nyebar telik sandipaya kinarya pados rana ringkihipun para Pandhawa. Wah, la edan larak tenan napa? Kresna wonten timbalan. Pun Kakang iki pendak-pendak ana pendhita sing sowan ning negara Ngastina wis ora kok sing jeneng ora tau kok sing jeneng pun Kakang percaya. Ora tau kok sing jeneng aku melu rembuke para sata Kurawa nggone nganake perembukan karo pendhita kuwi.
Mergo Yayi Prabu Duryudana ku ya wis bola-bali merambah makaping-kaping. Nganti bebasan pun Kakang iki wis kesel ngandani sartane jarwane nursane Yayi Prabu Duryudana yen to ana pendhita anyar kuwi mbok ya ditintingi luwih dhisik kira-kira lahir batine kuwi jujur apa ora. Iya, sebab ngene Kresna. Wong meguru sartane wong kegulang ilmu kuwi mung nuhoni marang paugraning tembung. Mbuh sapa wae sing digurone kudu nuhoni marang paugraning tembung. Ya kuwi lamun sira anggeguru kaki amila menungso kang nyata. Ingkang becik martabate kang sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan nyirangi. Syukur le wong tapa ingkang wis amungkul datan mikir marang pawehing liyan yaiku pantes guranana kaki sartane kawruhana. Nanging sajak-sajak kaya-kaya Yayi Prabu Duryudana ora nuhoni marang paugraning tembung. Ya tetembangan ingkang wis tak aturake. Lah banjur ranane piye Kresna? Malah iki yen to mengko para Pandhawa isih mapan ning negara Ngastina, tak kira bakal kacintrakan kanane para kadang-kadangku para Pandhawa. Koko Prabu, piye? Saestu menawi sak mangke saged amboyong Pandhawa kundur wonten negari Ngamarta, kula kinten boten badhe wonten kawontenan menapa-menapa ingkang badhe dipuraosaken dening para Pandhawa. Ya, nanging para Pandhawa boten badhe kesdudipun boyong kundur wonten negari Indraprasta menawi ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna boten pinanggih kelawan Kakang Semar Badranaya. Oh ngono, inggih. Dadi Pandhawa gelem tiba ing negara Ngamarta lamun Yayi Prabu Ndrawati methuki marang Kakang Semar Badranaya. Iki kula kinten mekaten. Ya Kresna. Yen mangkono gage besok apa bakal pratur kersane Kakang Semar Badranaya Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel. Pun Kakang mung kari manut ya mung wigatine lan prayogane digege mangsane digelak wancine. Koko Prabu wekdal sapunika ugi awi kula kanthi lumawat alun-alun pepungkuran sowan kersanipun Kakang Semar Badranaya wonten ing Karang Kabulutan. Yo, ayo tadherake Udawa ana timbalan. Marata diake bubana kang padha sibu ingsun kundur medhaton nunung istaken dawuh. Yo pamit badal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Koko Prabu monggo kula dherekaken. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken nawang sesangka nawang sangka nalin trombok mawa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya karta krorek kakiri-kiri sing biar kataling utawa didempal bawaning negari ing Dwaraka sang narta arsa lenggah siniwa kang sak mangke arsa mandhap saking Damparsana kundur kedaton kedadak sak mangke ndadosaken kanyut pinangka wardu kanyut jarung ngaganten wardu jarung kaca nginango durung abange dodrung manjing dasaring pertara kasaru geger njaba yak ngarsa tangkeping uruka masiban bono amuk apa to kang dadi darunane menapa wujuding macan ingkang bedal saking rangking dhewe wujuding gajah ingkang mandhap saking wantilan dhewe kejawi namung sanipun serahen saking negari Ngastina nggih sang Nindya Mandri pangreksa muka negari ing Gajahaya pitalming basa jenar nggih sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ingkang minggah nering dhateng praja negari ing Dwaraka karya kaget kang samya mulat mangrembeng para kawula kanca nedaya piyak-piyak jaluk dalan Thank you.
mendak alon tata trapsilan nira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawya pranta yen ngandika magawya pranta ya jagat pangestu kawayah Bathara jagat nuwun mangke Koko Prabu. Dereng para nggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu nembe kemawon. Kula arsa nyamaptaken gati nyawegaken diri arsa bidaltening kareng kadempel teka sak mangke. Nambe rawuhipun Paman Patih Harya Sengkuni Koko Prabu. Walah diane dian. Dirasani teka menungsane. Nggih. Timbalono. Yen to praptane iki arep gawe tentrem kana negara Ndrawati, Siadi kudu nglungguhi Bawa Laksana. Inggih. Nanging yen to praptane Sengkuni ening Praja Negara Ndwaraka iki mung arep mbebutek banyu bening. Kanana Praja Negara Ndwaraka minggir Pak Jiyang kae menungsane. Inggih. Nuwun sewu, Paman Sengkuni mriku mara sepipun Kakang Udawa. Ya ben. Mantune arep ora trima kene. Kon tanding yuda karo tak keprukane sirahe. Nuwun mangke Paman Patih Harya Sengkuni. Rawuh wonten Praja Negaring Dwaraka ngaturaken kasugengan sarawipun Paman Patih Harya Suman, Paman Patih Plasa Jenar. Nenamit pasang kaliman tapi tinebina ngeladuni dumaweng tawang-tawang. Linepat ning tulak manung nggih. Sewu lepat aturipun ingkang Paman ing Plasa Jenar kula nyuwun mangapunten. Samangke kula katimbalan kadang sowan kula wilujeng tepi saking Rubida. Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah wonten kersanipun anak Prabu Ndarawati. Paman Sengkuni nggih. Kula tampi dawah sami-sami Paman mboten langkung kaprayogakaken. Nggih. Sampun mboten kirang prayogi sowanipun ingkang Paman Plasa Jenar nggih. Paman Sengkuni. Ora harja sowanipun. Anak Prabu Baladewa. Nggih, pangestunipun wilujeng nggih. Sembah kula katur man. Kula tampi dawah sami-sami. Pun prayogaken gaipun. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Paman Sengkuni. Ngaturaken kasugengan. Setyaki ya, selamat tekaku. Sembahmu tak tampa. Ora ana wong ngaturke sembah. Ora ana to. Ora ana. Oh ya wis. Tak tampa dhewe ya. Prayogaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak Setyaki. Kanjeng Rama sarawipun wonten Praja Negaring Ndrawati ingkang putra pun Udawa ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya anakku mantu Udawa iya. Ngaturke bekti ngersaning bapak ya le ya. Mengestune bapak tampanana ya le. Sampun kula pundi. Nun mangke Paman wonten dawuh. Wonten wigatos menapa lan punapi inggih dados darunanipun teka sowan wonten Praja Negaring Ndrawati mongko tanpa tinimbalan. Nuwun sewu. Sowan kula wonten ngersanipun anak Prabu Ndarawati menika mboten wonten wigatos ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna
sinaosa ingkang dados Nalindra Ndarawati menika paduka anak Prabu Danardana. Nanging wontenipun ingkang paman Mlasa Jenar sowan menika nggih kula namung badhe pinanggih kalawan anak Prabu Baladewa. Saderengipun kula badhe nanjehaken menapa kepara estu anak Prabu Baladewa sakmangke sampun cumandhak mapan wonten negari ing Dwaraka menika. Kok Prabu kados pundi? Ben. Wong tuwa ora melek ngono kuwi. Cetha wong mau aku ya dibagekke aku ya mbagekke karo kono kok isih dadak mitrang. Apa Baladewa lunggone negara Ndrawati? Minggir ajang kae. Sabar, sabar. Sareh riyen, sareh riyen. Yo. Wong tuwa marake kemrekut. Paman Sengkuni wonten dawuh. Sengandika Paman Pati Haryasuman piyambak ugi nyumurupi bilih Kaka Prabu Baladewa lenggah wonten negari Dwaraka. Lah nggih, nggih, nggih. Oh, nggih syukur, nggih syukur. Inggih. Menapa kula dipun keparengaken sekintenipun kula badhe pirembagan kaliyan anak Prabu Baladewa. Kaka Prabu. Nggih. Paman Pati Haryasengkuni arsa pirembagan kan mantu Kanjeng Kaka Prabu. Minggih lho, Pak temonane Sengkuni. Kajeng Sitikung Sititanaya majeng datan po susila meja tukang nero sang narpati ponang gerot kanan riwe kumri wis bocah ing rawis yen sinapun marang sagedheng ora dadi tahono Wila anak Prabu Baladewa majeng kok mbeto wajan pripun? Menika wae mak krompiang gamelan Kyai Guntur Madu diarani wajan menungso ora tata. Pangan sini wonten dawuh. Wonten wigatos punapi teka sakmangke Paman Sengkuni badhe pirembagan kaliyan putra Mandura. Nuwun sewu. Wontenipun ingkang Paman Mlasa Jenar menika sowan wonten negari Ndarawati badhe manggi kaliyan anak Prabu Baladewa. Lah nggih. Kula pun ngerti, kula pun ngertos lan kula sampun nyumurupi piyambak. Bilih sampeyan arep ketemu kalih Baladewa. Nggih. Wigatine napa? Kula diutus anak Prabu Baladewa sakmangke kinen nambayongi arawipun anak Prabu Baladewa wonten negari Ngastina. Sebabipun ha inggih. Ha inggih ngaten. Dasaripun menapa? Teko Paman Haryasengkuni dipun utus kinen boyongi praptanipun Baladewa malih sowan wonten negari Ngastina. Dasaripun menapa? Ya inggih awit pripun nggih? Anak Prabu Daryudana utusan kalih kula kan boyongi. Lah nggih. Kula diboyong teng negara Ngastina niku wigatine napa wigatose napa? Kula tak nyuwun pirsa, kula tak midhanget ngendikane sampeyan. Duh, yung. Kaya sing diutus iki kok ya aku. Aku kira tahu-tahune digalaki kok sing diutus aku mandem memeng dhewe. Inggih. Nuwun sewu nggih. Mugi dados ning kawuningan. Sakpengkeripun anak Prabu Baladewa saking rawuh wonten negari Ngastina menika kelawuh estunipun. Sakpengkeripun anak Prabu Baladewa wonten negari Ngastina boten wonten pirembagan punapa-punapa malih. Senyatanipun para sata Kurawa ngemuti bilih dados pengayom lan nujungipun negari Ngastina menika anak Prabu Baladewa. Nggih, ajeng. Lah lajeng sakmenika kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana ingkang wigatos kinen mboyongi anak Prabu Baladewa wonten negari Ngastina. Lah wigatinipun para sata Kurawa badhe nerasaken rembag
kalian pun para Pandhawa inggih kalian pun pendhita saking Pertapan Giri Saloka. Inggih menika pun Begawan Surya Wasesa. Nuwun sewu wonten dawuh. Paman Harya wonten dawuh nggih. Menawi samangke Paman Harya Sengkuni ambanyongi dhateng ingkang putra Mandura, kula kinin swanten praja negari Ngastina. Menawi kula mboten purun kados pundi? Inggih nuwun sewu. Mboten kok teges lancang lho nggih. Mboten kok teges lancang. Ning niki wau kula sowan wonten negari Ndarawati menika kula pun dipasrahi wadyabala sak pengadeg. Para sata Kurawa krek lambit brungkat kimpul gajah gelar singa bareng nderekaken kelawan sowan kula anggen sowan wonten negari Ndarawati. Terus sampeyan ngira nek Baladewa wedi karo Sata Kurawa ngaten mboten? Panginipun Paman Pati Arya Sengkuni, Baladewa ajrih nek sampeyan beto Kurawa terus Sengkuni dikira-kira diwedeni karo Baladewa. Sampeyan ajeng ruda paripeksa kalih kula. Sampeyan ajeng ruda paripeksa kalih Baladewa. Inggih mesti kemawon ngaten menawi anak Prabu Baladewa mregegek ngutawaten. Menawi mboten ngesti kula boyong wonten negari Ngastina sampeyan kinten-kinten wong tuwa sing ora iso mbedake ala lan becik sampeyan iki. Jagat pangestu karo Kaka Prabu Baladewa. Murinanipun Kaka Prabu Mandura ngantos sak mangke damel saketipun Paman Harya Sengkuni ben. Wis ben Kresna. Tekad-tekad engko ditantang karo mantune pun Kakang ya ora bakal wedi. Ayo. Mantune kuwi muni yo. Kakang kudu pripun? Diajangi jembar sampeyan nek ora trima karo patrape kok ora boleh mula sara Kang Rama. Kajengipun bapak kula diantemi mboten apa-apa. Umum bapak maratuwa kok. Terus bapak maratuwa men kalih kula mboten akur kok Yayi Mas. Apa iya? Nggih. Rokok kula diseleri kok. Monggo rokoke mriku niku janjane pun mboten dipun parengaken ngerokok kalih simbok kalih ibu niku mboten purun ngerokok ning nek kocap kalih kula apa lah gandeng sak omah ngaten kula niku sak omah kalih maratuwa ning nggih niku mboten akur kula niku kanthi bendina lunga saka omah kok Yayi Mas mergo kula dipliriki kalih mbok wedok oleh maratuwa kula wedok sebabe kok dipliriki. Lah nggih niku ngajan-ajani ngerokok. Nek janjane nek teng ngarepe adine, teng ngarepe adi kula, adine bojo kula, IP kula sing mboten ngeparengke ngerokok niku IP kula wedok. Sapa? Afani kok lho. Niku anake wedok sing mboten ngeparengke udut. Nek jane mbok mamakipun bojo kula menika ngolehke. Ning nggih niku kula kalih Sengkuni nggih mboten rukun. Oh. Arep ora trima. Trima mawon kok kula trima kok. Mbok dipateni nggih kula malah matur nuwun ngono. Walah piye mantu kaya ngono kuwi. Udawa kuwi pancen karo maratuwa ora ngajeni. Lah iki kanjengipun kula mboten diajeni kok ngen.
Dasare lehmu entuk bojo Antiwati biyen nyolong. Lah, nyolong. Kula mboten diajari nggih pantes mawon. Kresna wonten timbalan. Pun Kakang luwih dhisik ndhisiki marang wong dadi ngendikane Yayi Prabu. Kados pundi? Ya kuwi babakan tentreming Praja Negara Ndrawati. Tak jaluk Yayi Prabu aja jengkar sartane aja linggar, aja ngoncati marang Praja Negara Dwaraka yen ta Kurawa durung mundur, sartane Kurawa durung lunga saka negara Ndrawati. Mekaten Koko Prabu. Ya. Malah sak mengko pun Kakang jaluk pamit. Bakal ngundurke marang para sata Kurawa. Inggih, inggih. Kula suwun sampun ngantos wonten Rajapati. Sernyatanipun negari menika negari ingkang ayem lan ayem. Yo, tak kira yen to babakan kanane para kawula pun Kakang bisa ngreksa marang katentremaning para kawula. Inggih. Malah yen mangkono Udawa wonten imbalan. Bubarna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Nono wis tak kendhawuh. Nyun pamit mandhal wasi lan jinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Udawa. Purnagati ning mananggilan. Arsa Sangkata kundur kedaton jeluk saking dampar cara kinapin gambaran gading. Kadhiraken sangjaning para mbanjedi panggung ketanggung saka paloro-laro. Ingkang sami ngambil upacaring Prabon. Kawisal saking mandra tindak nyosang Sri Narana telamun Cinandra pindha Jawata kairing Widodara Widodari. Oh